banjir kali-kali Kertek Gandu banjir. tes sekarang begitu. Weh, saya gede ra iso lewat lur. Nah, wih. Nah iki murni iki kelewat iki. Weh. Gila. Kae nganti ana kayu ning anu kae. Nanti ana kayu ning kretek kae. Saya gede lur, aku dhewe dadi wedi arek lor, gak iso. Ya lek tretes. Jembatan Gandu. Piye iki rata dalan banyune? Muga-muga jembatane kuat kaya atiku.